Bayarane akeh di kalian jenengan. Ya akeh, ya aku. Lah ngono abot apa enteng? Abot. Kok sik ngeyel abot kuwi lho. Pikiran dienggo mikir, ati dienggo ngrasa, tangan dienggo obah. Kuwi ya rekoso lho. Tangane iki bendina polah terus angger Baru bengi. masamu sing ngendangi apa ciker no piye tangane? Pengendang yo obah tangane apa tumah pengendang terus ngene. Ciker ya apa? Cikine Mas lho, kene lho. Ngene. Seciker. Rumangsane kok kaya dalang kok abot dalang niku enteng. Sik to. Barepo saenteng-entenge dalang. Wong dalang kuwi sebagai pemimpin wong tuwa ya kudu diajeni. Kepinteran ku delok to. Sawang to Mas Akbar. Napa? Kepinterannya Mas Akbar ku mergo sok ning kene iki dituwakne ning rombongan. Heeh. Ning gone Astabrata iki dituwakne apa wae angger tuwa iki mesti pinter ya Mas Akbar iki wis terpilih. Heeh. Mergo entuk ilmu turun saka Pak Mubarok. Ambak anek sing luwih tuwa tekan aku ning rombongan ning sing jenenge dalang kuwi ngudal piwulang mesti dituwake. Dituwakne. Apa sing luwih tuwa kuwi mesti pinter. Pinter. Heeh, iki lho. Aja disepele. Nah, iki lho. Paham ra? Paham ora? Kok plentas-plentus. Sing tuwa niku mesti luwih pinter. Ayo no. Mesti wae penggaweane luwih apik. Apik, Sing enom elek. elek, Niku pun pasti. pasti rumus. Sing tuwa luwih, Apik, sing enom luwih. elek. Kula tak takon nggih. Takon sing angel pisan eman-eman nek utekku nek mikir. Lah, Oh, nganti tak takoni resul leno pangendamu sabetake siti bantolan biar pada buka. Ngomong apa? Ya apa? Malah sakilan lho. Urwaya metu babangan cakil. Lah ya. Tuwa luwih, Pinter, enom apik. luwih elek. Jenengan ngerti pate sengkuni? Ngerti? Enom napa tuwa? Tuwa. Nek Puntadewa, Enom. apik endi sengkuni kalih Puntadewa? Ya Puntadewa. Lah ngono jarene apik sing tuwa sampeyan iki jare ngerti wayang ora, Jawab longa-plungu. Jangkrik abang iki kok goblok ta aku. Tae wangi Mas Akbar. ngono Mas Gandul. Mergo sampean karo aku iki dulur asuh. Iya. Ya kali Pak Mubarok. Betul. Kowe mikir aja ning wayang to. Lah Ning apa? Dupeh sampean Mas Dalang kok iso mikir mungkin ning panganan. Panganan apa? Panganan ki apa wae nek tuwa mesti enak, nek enom mesti ra enak. Contone Lho, kowe ngerti pelem? ngerti Pelem ki nek tuwa legi apa kecut? legi, Nek enom, kecut, enak sing di enom karo sing tuwa. enak sing tuwa. Mikir mungkin ning panganan. Salah. Ah, Salah. Salah nek Nek tuwa tuwa, legi, legi. Nek enom, cepet, enak sing ndi? enak sing tuwa no. Ah, bedakno nek Mas Gandul, sing liyane. jeruk nek tuwa, Legi, nek enom. kecut. Apa wae panganan nek tuwa kuwi mesti enak. Kuwi lho sing digo perbandingan tuwa karo enom ki salah, Mas. panganan. Sematur nuwun mbok ewangi ya. Ono Ngene iki dulur tuwa bloro kok Tuwa ki luwih enak. Ayo. Ngerti ora plentas. Aku ora mau grup gak apa-apa, aku arep melok grupe Astabrata. Ape gandeng karo Victor. Ora nyang. Saya gak jangan. Niki pun positif ya. Positif. Panganan apa wae nek tuwa luwih enak timbangane Sing enom. salaman. Wis, Kula tak takon nggih. takon apa? Jenengan tiyang pundi? Nganjuk no. Pun nate maem jangan bung. Wis. Pun nggih. Pun wis. Jangan bung iki tau no. Panganan sing tuwa mesti luwih Enak. timbangane sing Nom. pun nate maem jangan bung. Pun. Damele saking napa jangan bung niku? Saka pring. Sing didamel pring tuwa napa pring enom? Ya ora mesti, Ora mesti no. Kadang tuwek, kadang enom. Ora mesti. Tuwa apa bocah? Jangan bung gawene saka pring enom apa pring tuwa? Ya pring, ya umume ya pring 6. Lah nyapa gawene ra saka pring tuwa ben nyoblok cangkemmu pisan. Kuwi jenenge wong pegel kuwi. Lah jarene sing tuwa luwih enak. Kok Eh. iso srekalan. Nek panganan disrekal, aja ning panganan to, Mas. Apa? Nyun sewu, jaman saiki iki mikir mungkin ning barang-barang antik. Nah, iki lho. Bener nek. Saya tuwa keantikan barang kuwi malah saya mahal. Betul. Ya saya diregani, saya diajeni. Contoh, kayu. Saya tuwa ki saya larang. Jati kae ya Mas ya. Jati Nek saya tuwa galih ngono kae. ngerti emas. Emas tuwa ki larang. Sak gram iso nyandak 2 juta tak. Wayang ki lho. Nek lawas regane saya larang. Dadi Ngono. sing tuwa niku luwih Luwih larang. Luwih larang. Luwih diajeni. Luwih diajeni, luwih dihormati, luwih larang. timbangane sing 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 enom. 6. jenengan nate teng BC. Becene. Heeh. BC nek sing tuwa iki malah ora payu. Lah nek sing nom-nom koyo ngene iki. Hei! Iki ta lho sing ketok ira. Gaji ki. Rumangsaku Becene. sing penting ndongakno. Dongakne. Dongane kagem
kagem warga masyarakat ana ing Mojokerto Ulang tahun Korpri yang ke-54. Insya Allah pengabdiannya kepada negara akan lebih serius tanggung jawab dalam melayani masyarakat. Insya Allah khususnya kota Mojokerto menjadi kota madya, menjadi kota percontohan di seluruh Indonesia. Dongo wis klusu-klusu awak dhewe meludu tapi bintang tamu tidak hanya kita. Siapa? Loh, Mbak Probo, Mbak Prober ini ada loh. artis Surabaya. Probo siapa? Probo Rini. Niku bintang tamu sakniki. Iya tadi. Prober ini bintang tamu. Alah Probo niku dadi preman teng Bungurase. Lah kok kira bintang tamu ya? Sinden kondang suarane apik ya Mas Gandul ya. Be, aja ngawur lho, Be. Ojo nyepeleke nek ra ngono ora dipercaya karo Ibu Wali Kota lho. Probo niku. Sing senengane miso. Ya ampun. Dereke grup-grup kondang kuwi kabeh deloki karo Mbak Probo. Wis ngerti aku. Lah iya kok mau sepele preman. Yuk campur sari ndi sing ra deloki Probo ra buyar. Alah Mas mbok nyapo bintang tamu kok Probo. Lho yo diaturi Yo to. diaturi lho. Alah. Diaturi. Lah. Iki to wonge. Yuk awak iki yuk tetok kene nek bengi sinden. Heeh. Tapi nek teng omah guru. Guru apa? Wedi gak iso kuru. Loh. Nyepele. Nyepeleke lho, Den. Weh yo bajunya kayak noni-noni. Ya. Yuk. Probo ini SH. saya apa? Son horek. Agak wedi. Niku lho Mbak Probo wilujeng dalu. Sugeng dalu Mas Dalang, bagaimana kabarnya? Alhamdulillah kabar baik. Panjenengan Mbak Probo kabarnya bagaimana? Baik sekali. Panjenengan ten ngriki senengku mboten ukur. Kula nggih senenge mboten Lah ukur-ukur. nggih kan kangen-kangenan awak dhewe suwe gak ketemu, akhirnya ketemu nang Kutha Mojokerto. Betul. Ten ngriki wau kali sinten jenengan? Bapak nderek ke? Bapak derek, rombongan derek. Pak jenengan derek. Derek. Kok ngomong Nuwun sewu Mas Dalang. Ya. Jenengan dalu menika perasaannya bagaimana pentas di Kota Mojokerto mengeti Hari Wayang Nasional nggih to? Kalian Hari Korpri yang ke-54 pripun iku? Suasananya pripun? Sangat bahagia, Mbak. Bangga. Bangga karena bisa dipercaya kali Ibu Wali Kota. Luar biasa. Kali ning Ita. Nggih, ning kita Nggih. kalian tak sandi. Lah kali Cak Sandi. Bahagia bangga. Bangga terus ketemu dulur-dulur Mojokerto. Lah nggih ngoten. Tambah sedulur tambah rezeki, Mbak Probo. Betul. Musuh siji tak rasa kaken, dulur 1000 iku kurang. Mas betul. Ngoten niku. Ngomong Loh. apa to jane? Saya tahu, Mbak. Sampean kok punya semboyan nek musuh siji kuwi kakean sedulur 1000. Kurang. Apa ya bener omongane Kang TB nek sampean dadi preman? Siapa sih ngomong? Sik, TB. sampai nak cak gandul. Gandul. Bloro. Leres Mbak Ya Bobo. ampun, Sehat seger waras. Sehat seger waras. Kenal Alhamdulillah. ketemu nang kene. Lah. Ndaya. Eling nalika mangan ing cepu. Bener Lah, lah ya mangan bareng ya iki lho. Ngeten iki lak ketemu dulur kan. Nggih, nggih. Saged komunikasi Nyemet enak. dulur, Mas. grapyak. Demulur. Ngoten lho. Kepribadiane Mbak Purbo ki aku ya hafal nek wong iki apik, becik, ora tau neko-neko kok dindo preman. Suwun. Sapa sing ngomong? Kok kebangetan men to Mas aku iki. Lho. Sampen karo arek iki. Nggih, aku dijak. Andi TB. Telek Uban. bebek. Lah ya Rene, Mau aku Mbak Ambung. Loh. aku wis dandan ayu-ayu koyo ngene sanggulan kebayaan koyo mbak-mbak Waranggono. Mbok pikir apa kan, Mang? Kon ngomong apa cangkemmu? Masa Ngomong apa? Probo kuwi artisnya Jawa Timur. Ora. Mau muni Pripun, preman, Mas, Den? premane bungur asih ngono. Sing muni niki Wis sinden senengane miso, preman bungur asih. Rene, Syukur Rene mutar. be. saksine kathah Mbak Probo. Kamong aku bengi iki senengku kaya apa suwe gak ketemu iki. Paribasane nang omah mangan sak mangan, nyendok sak nyendok nang dandang. Tak buka dandange. Ya ampun. Ketok-ketokan. Kangene karo TB, ketok-ketok dandange raine TB. Pas mangan. Lah mau perjalanan pas nyopir, Pas nyopir terus meneng aku nggo panganan tetep aku mangan roti. Ya ampun roti tak jogok. Lah kok ono raine TB. saking kangene kali Mas Saking TB. kangene terus saking senenge ketemu TB. Sepele ya, Camanis TB. ya, camanis.
Tak terus no perjalanan teko kene teko tol aku mandek nang rest area Mas nuwun sewu. Mergo wis bar mangan. Bar mangan warak seneng ya ampun ketemuan di TP lah kok kerasa weteng kerucuk-kerucuk mak berot aku nang toilet. Barang aku mapan mak brot noleh. Loh, lah kok raine TB. Wih, ayo ngono kuwi. Kemloset. Mangsamu raek kok jumbleng ngono. Rene, Apa? lho kan aku kangen karo kon. Rumah samu ya. Modar kowe. Wong lanang nyepelek karo wong wedok, lambemu ngenyek-ngenyek, Ora. terus lanangan opo karo wong wedok, guyon-guyon. Hei, Lek ora ndang dingenekne ben kenek. Kok iso rumang samu apa aku mbok kira apa preman-preman mbongorasi preman ndi, Aku ki wong wedok, koyok ning ita, koyok wong wedok umume, rumang samu apa, ngenyek-ngenyek wong wedok, emang raimu gak meletek teko wong wedok. syukur modar Apa? kowe. Sekarang itu anu ya, Mbak, kesamaan gender. Betul, Emansipasi. emansipasi wanita, Mas. Ora enek wong lanang sak dure wong wedok ora enek. Sekarang sama. Betul, setara. Presiden yo nek sing wedok. Kok niku mek rupamu biasmu koyo pentol beranak. Macem-macem karo wong wedok. Mangsamu bener emansipasi wanita tapi eling bahwa seorang pria itu adalah pemimpin. Wong wedok iku kudu ngajeni, ora semena-mena sirah kono ngene. Rumang sama dilat pisan kowe. Ojo mbok dilat, kapanane mbok dilat sik nayeng kok iso iki lho rumang samu. Lah Lah. aku wong wedok nuwun sewu Mas, kula pembelaan seorang wanita Iya, karo iya. makili ibu-ibu nang kutha Mojokerto nggih. Nuwun sewu. Perjuangan seorang wanita itu lebih berat daripada bapak. Yo ora Betul. iso no. Kalah wong lanang yang mergawean bengi sing wedok sing tekan. Di Mas. Karek ngatong Loh, kok wis berat. kewajibane wong lanang ngekeki nafkah karo wong wedok. Ning Kewajiban. perjuangane wong wedok kon ngerti Nyapa? selama ngandut 9 wulan 10 desa. Dino. Dino, Mbak. Dino Desa yo kambanen. Sangang Loh, wulan enggak, 10 dino paribasane perang Mas, perang cakil Mas. Sabil. Sabil. Perang totone nyawa lek bayine lair, lek slamet ya bayine, lek gak slamet mboke totone nyawa Mas wong wedok. Wong lanang mangsamu apa yo rantep. Apa? Nek wong wedok totoane apa? Nyawa Mergo apa? ngelairno jabang bayi. Wong lanang luwih antep. Antepe nang apa? Sunat. Nah, alah sunat gur diketok pucukane tik ngono. Nah, diketok mek 5 Lha mili, iki wong sak wedok mili. lairne. Oh. Lho, nek sampe ana blesete. Hah? Nek wong lanang sunat nek sampe ana blesete apa rantek? Lah nek entek apa kowe puas karo suamimu? Lho, dipikir wong lanang ku ya buat mulane wong lanang ku sunat ping pisan, ora mau sunat ping pindho. Lah wong wedok jare lahiran ku totoane nyawa antep bolak-balik yo metang-meteng mereka dari antep apa. Jangan salahkan ibu mengandung, Mas. Salahkan bapak menaruh burung. Hei. Ya, bener kuwi. Lo paribasane wong wedok delok Wong wedok rekoso. Esuk gaweane. esuk masak ngladeni raimu mbadok apa sing wong wedok masak. Umbah-umbah ngopeni Umbah-umbah. bocah sekolah. On paribasane wong wedok masak yo, sak masak lah ono gak enake sing dipaido sapa? Wong wedok. Wong wedok ono masak terus masang apa? LPG lek mbledot dhisik sing bongko sapa? Ayo, lah wong wedok Mati yo rabi neh wong lanang kok. Lho, gunane apa ndek dhuwit? Ngene iki merendahkan wanita niki. Bener kuwi, Be. kon apa wong wedok lek mati rabine. Rabine. Rabine lho. Ya ampun. Wong lanang yo luwih rekoso. Lah wong wedok trimo wong lanang sing masang LPG kok malah. Kon rene mang gawe klambi iki sing setrika sapa? Wong wedok sing nyepakno pakaianmu sak pengadeg iki wong wedok, ngerti yo? Lek gak ono wong wedok, kon iso klamben ngene. Rungokno, Be. Sing nyetrika wong wedok. Laundry no. Iya, Mbak Laundry, Mbak Laundry. Sik to, kowe iki jane bolos apa? Bola so geger aku yo bingung Kon suwe-suwe tak pongor lho yo, Aku golek bola aku. Iki asine gelo Pak kali kula. Anu to. Mbak. Robo niku biyen niku bojo kula ning Radadi. Oh, jane wis apa? Tunangan. Bajal lek kowe bojo. Pun nikah. Mbok matak sing bagus. Awor, Mbak. Pun nikah. Purpo. Lah, Nyuwun sewu ngono. Mas. Nggih, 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 Mas nggih. Dalang nggih pancen kula kalian di TB pun nate gandeng. Lah kok bisa lho? Gini iki perdebatan perkara lanang karo wedok nggih ngeten iki geger. Mak sampun rasa mbak udah mau ngene kene. Wis.
Lah Wes sing to. Yo Ora usah ngene iki aku isin, nangis. ngeten iki kan kadok buka wadine dhewe. klemben-klemben roti-roti. Biyen saiki. Tinggine munggah amben. Gematimu wis ora kaya biyen. Lah jagung bakarane, Mula iku tanggung perkarane. tenonge dilumahne. Ngomongnya dikenahne. Lah kowe iki kok nangis kenapa? Rumah sampe aku nangis ora perkara aku ora dadi karo iki. Lah sebabe Cut. Kebacut to Pak. kowe dinyek disepele. Genten bantan, Ora perkara disepele. ora jarek prop. Omong ngono. Apa? Ora jarek prop, pantun lho, nggo pantun lho. Ora jare. Ora jarek prop, ora kathok. Ora kotang. Kuwi isis ngangge popo. Pantun iki pantun. Pantun yo. Ora ono Mas. Wah, iki pantun kanggo hatimu ben tidak terlalu sakit. Ora jarek prop, ora kathok, ora kotang. Piye Mas? Orang lirik prop, ora melok, ora nyawang. Iki lho gambarmu. Oh, wes. Tak belani kowe iki saiki. Ora jare, ra kathok, ra kotang. Ora melirik, ra melok, ra nyawang. Ki lho gambarmu. Walik sing guri. Nah, ngono. Wes rasa nangis. Wong kowe yo dulurku. Mbok piye carane aku iki supaya Kowe iki nyapa dadi nang besti. nyapa? Kowe iki jare wes to sing biyen ya Perkara apa neh tak belani pokoke. Aku kurang apa tadi bojomu Aku selama ora iki? perkara iki. Lah perkara apa? Bacot Mas. Nyapa to? Blangkon kok dikai flash care. Sapa sing ngekei? Rumang samu sirahku masuk angin apa piye? Kok dipresker lho. Ambune to. Jare ngeluh. Ngono ku ya mbok ngerteni. Arek-arek kan bela aku. Perkara kon ngene buka wadi nang kene ya gandeng perkara gandeng awak dhewe rumah tangga sakmono suwene lek gak dadi ya wis. Biyen saiki be. Lah yo nyapa teh buka wadi ning kene. Ya gak Sik to, aku anggek mambu iki kok. Presker kok tengi. Lu campur keringete. TB iku kok. Nemen to, nemen nek ngekei nemen to. Ambune nek Ora suti kok. gawenan apa piye? Kah. Nek terjadi perang Guntarayana. Ayo terus parianmu perkara apa gak terima lek aku dadi bojomu? Lho, kowe iku mbok aja nyuwun sewu iki ning Kota Mojokerto ya, aja saling menjatuhkan. Nek kowe pancen njaluk menjatuhkan eling kowe Eling apa? Kowe pancen bener saiki dadi sinden kondangne mbok elingo. Biyen kowe mung trimo dadi apa Dadi apa? Kok bakul gethuk kok sombong kan Kok iso buka karo masyarakat kene Lah Aja nyapa? koyo ngono. Masih aku biyen bakul gethuk kon saiki aja sombong ya an BTB. Nyapa? Perkara saiki dadi dagelan kondang. Nuwun sewu Mas Nggih. Dalang. Riyen niki mun trima turut pasar. Mek trima dodol manuk ro aku. Ora apa-apa penting halal. Oh, gak apa-apa sing lancang ya kon. Nyapa? Lah apa manukmu kok nutuli gethukku? Ayo, Walah, kuwi ya perkarane. sing salah ya kowe no. Apa? Lah ngerti manukku lewat nyapa gethukmu mbak ler. Loh, Akhirnya tak tutul. Bakul kok, bakul. bakul Bakul. lumrahe tawa-tawa monggo gethuke monggo sinten ingkang ngersakaken gethuk. Lah gethuk ringet dipamerne. Tengok gedhok ngringet piye to iki? Anget Mas Oh, anget Dalang. ya. Anget kan wonten gethuke anget to Anget. ngeringet lho kon gak ro parutane kelapa gula abang. Parutane rupane ireng. Gula abang. Kurang ajar. Gosong kowe kok lek nggodhog iki gosong. Dadi ireng wong kok kemritik kuwi lho. Aku tau ngerti. Antene Rumang lanang. Tapi yo nyepele kok sejene mau dindo preman. Mosok Purba ki gak rukun karo pake. Lah kok ora tau di grup, angger pake main kok Purba gak tau dijak. Lah kono ki lho ora mikir. Terus kon iku urusanmu apa masih aku karo pakku gak grup. Lah grup mundi saiki sing jelas. Wah, Pisah. Nyanyi. Lapo nesu bakso beranak nesu. Ora nyapa nesu. Tapi ya jangan khawatir. Kenapa? Ada saya di sini termasuk anggota pilihan. Anggota Anggota pilihan. pilihan. Pilihan terakhir sing paling murah ya. ora ngono. Yo Kowe iku gak ngono Cak Gandul. termasuk Dalem. Ngaten diselingi ngatur ke pamundutan nggih. Nggih. Monggo monggo Mas Sadurunge Dalang. anu lho, Mbak Prabowo sing keuangan aku sing pelok barang niku lho. Oh, nggih. Salam-salam. Siap. Keuangan niku. Luar biasa. Ojo ngriwuki kon. Apa? Aku nembang iki. Nembang. Aku ki nembang karo ndonga kok lek iso berarti jos.
ya. Lah kok kenyek perkara ndonga kowe ora ngerti to. Sing qiraah ben-bengi ning Masjid Agung Kota Mojokerto iki sapa? Mas TB. Awakmu. Kaset. Loh, Lah. kaset tok diumukne to bebe iki. Gayamu. Nuwun para sederek-sederek sedaya. Nggih. Tepangaken nami kula Praberini saking Surabaya asli. Sumangga sesarengan aturapan nuwun telepan nyuwun marang Gusti Kang Maha Suci lumantar kaberkahan iki. Mugi-mugi panjenengan sami pinaringan kawilujengan. Amin. Pinaringan bagas kuarasan. Amin. Pinaringan rejeki ingkang kathah barokah amin Allahumma. Amin. Donga ini nih nembang karo donga. Raimu iso gak? Apa yo iso? Rene, ayo tak tonyun. Wong ndongakno Pak ya kliwat to. Kok iso Cak? Kok iso? Wes ta. Ngenyek. Weh, sak durunge sewu Pak kula niku masuk elek-elek ning gawe anake sukses iku tirakate gedhe. Loh, bapakmu Tirakat kados Pak Mubarok kuwi tirakate ya poso Senin Kamis dilakoni. Poso Ramadan. Nek bapake sampean tirakate apa? ben anake sukses tak kula nganti direwangi tirakat. Apa kuwi? Poso pandemi ket 2015 nganti sakniki dereng tangi. Mas TB. Kuwi Pakmu mati. Lho kuwi mati to? Mati. Lah kok ora telepon? Lah. Lah mulane wong kowe dhewe nyekare ra tau kok. Ayo. Ayo. Lho ndang iki iso gak? Kula niku klasik, Mas. Wah, dhewe. Nyuwun slendro. Slendro ngadep endi, Be? Slendro sing endi, Be? Slendro pelok karo slendem. Slendro. Arek milih wi. Slendro, Mas. Slendro. Slendroe ngarep ki lho. Lah yo tak kon mindar rene yo pangene to. Gak usah geger kon mosok lali. Slendro kan karo komet. Yo saiki ning kono. Kowe awake dhewe rasake tukaran. Iya. Kowe dina iki tak gandring. Gandrung. Oh. Mojokerto niku remenanipun slendro. Oh ngaten ya. Tapi mboten saged dugi. Lah kok tapi ngejak gandrung. Umangga kuwi ya. Slendro tak gandrung bawa sing romantis. Oke. Apa Oke, nih, Mas? Mas Andi TB, lek bebek. Rukun Islam. Piye to? Gandrung kok rukun Islam iki lho. Rukun Islam iki pepeling. Mbok sing romantis. Ngiras pantes arep tak rupiah. Dadi ben saja. Mosok kon delok aku koyo beduk to, Mas? Soal kaya rukun Islam. Sayang. Lah nek iki beduk Kowe udah golek pasangan, kowe golek pasangan. aku yo golek ya. Anu, Seli. Saya putih. Seli. Seli yang mana? Ya itu ya. Itu. Oke. Iki padha arek etane lho iki. Katanya cocok Karo Mbak Probo. Iya ta. Padha iki. Pandaan. Nah, satu-satu pasangannya. Apa? Ijel tak tambahi mangan. Kok lancang ijol kon mati urip karo aku. Ayo kene. Oh, iso kate ijol. Sini Dek Seli. Alah. Barekan. Jari dibenakno sik. Barekan Seli karo aku kupunel aku. Jare seneng kamu sing punel. Punel nek iki. Pon. Iki ra trimo punel iki. Meskipun kedodoran tetep cantik. Ya. Lho halus lho ketoke halus. Sini Dek Awakmu Seli. kaya mbak wedok kaya ngono iku halus. Nggih, Mas Andi. Loh kok Mas Andi? Apa, Aduh. Mas Gandol. Mas Gandol. Iki lho, Mas, lho, sing wedok matane enggak ngerti lho, Mas. Aku jane yo keton. Rasa cerewet. Lah kan bojoku lho mosok iku jare iya Mas Andi lah kon apa ya mbek iku Lah wong ya kleru nyebut wae kok arep Wis jelas wis berhubungan kuwi. Wis kon mesti gandeng karo Seli kon mesti. sumpah aku mek nginguk tok aku. Rak tenan to ngene iki lho. Aku lorong piye-piye kok wis dinguk iki lho. Gak mas, niku mau mek kelalen titik aku. Tenan. Temenan mas. Yakin? Yakin mas? Iya, Allah berkumis tipis cantiknya. Mempesona bukan mas? Istimewa. Ih janggutnya. Alah, ya Allah.
pipinya ideki, cantike, ya ampun, tang ting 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 tang ting ting, tang ting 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 tang ting ting, deng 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 deng, lho, iso kowe, dolanan iki. Ayo. Matamu yo, Lho rumah tangga kok gegeran e. Iku romantis lho Mas karo bojone lah aku kok mbok jerukokno Mas. Kowe manggon niku mbok yo panggonan iki jembarnya apa kok ning kene iki lho. Malah kayak kolkas kowe iku. Arep tak kowe pengen romantis. Ya koyo iku lho Mas. Sayang, Iya sayang. bathukmu kaya apel. Mripatmu kaya anggur. Irungmu kaya nanas. Pipimu kaya duren. Janggutmu kaya manggis. Raimu kaya pasar buah. Kok kaya ngono Mas Ayo, Adi. jadi gandrung ayo. Kaya Romantis. Diajeng, Ganteng Mas Gandul. kamu mau apa nanti akan saya belikan. Apa ya temenan Mas? Rungokne nduk wong ayu. Nggih Mas. Sendro. Sapa ra bawa? Ngerasa bawa dan ra apa-apa. Palung pakil tiu. Bawa. Barang pakai. paling gak iku nembang iku lho wis didindingi iku lho. Jane sampean iso apa gak sih Aku tak Mas? bawa sih to. Nah, ra Iya. bawa. Slendro ya apa? Sendro pedang kuning ra apa-apa. Sinebut ngono. Aku madang lo cangkem kowe. Ya gak ngono Mas, aku iki yo ngenteni sampean. Sinebut. Sinebut. Nadian. Sinebut. Tanganku wekku dhewe. Ya. Aku wekku dhewe aku kok iso. Iso. Wong bojoke iki yo duwe laras dhewe lho Ya. Mas. Nah, Pangkur. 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 Pelok. Aku wekku dhewe aku. Dan tak karepe Ngulang alik penggender. nano. Nah. Jroning sepi sirep jalma kene lungguh diajeng marang pung kakang yai depangku kene ibarat iki lungguh kursi ya wong ayu Dadi kursi lho Mas. iso kowe iso Terane. Niru. Ayo. Nyampo to. Petengku senep e. Lho iku romantis. Bar ditembangno terus dipangku. Cepet. Kowe yo pengen nunggu kursi. Yo iya. Tenan. Ora sagetin lho ya. Enggak wis ndang nembang. Kok malah. kursi apa kuwi kok malah kaya? Kuwi jenenge kursi kayu nek iki kursi pantai. Oh iya ding bentuke. tapi yo mengkurep to be Kursi pantai ngene iki ora tau ning ngene pantai iki. lah tapi Kon lek dadi kursi pantai lho aku eling anakan gajah. Nyapa? Lha ono lalene. Kuwi ora trale. Apa? Aku. Ndang kaya iku lho. Ayo. lungguh ijenan tanpa kanthi coba kene diajeng Nggih Mas. sawangan rembulan ana ing angkasa kae wong ayu Bulan ndi to matane Mboten picek enten, yo. Mas. Udan yo. toprak Tok men. Iku perumpamaan yo. Etok-etoke. Kon iku Iya. pikiran kang langok aku ya iso ngono aku ya iso lho. Terane Mbak Prabu. Karep gandeng tangane Mas TP, karep gandeng tangane Mas TP. Iso lho kan apik kan. Potonganmu malah kayak celengan Semar lho kowe. Obah kok sak awake lho. ngambor awang Diajeng Proborini. Dawuh katimbalan kan Mas. Bebasan jagat tepung belak anggonipun kakang padi wanita kang bisa gawe seneng ati kurang wong liya ya mung kowe.
apa ning atimu isih ana papan panggonan kanggo nandur woh katresnanku. Eh, Ya apa? guyumu aja kenemenan. Aku nek kadung romantis ngene iki, Pak. Ngapa? Terbawa suasana. Wes lawas anggonku nunggu diajeng Inggih Kang Mas. upama kowe kelakon dadi garwaku kowe bakal nyuwun apa? Nyuwun ora usah angel-angel Kang Mas. Heeh. Sak umume ae aku nyuwun mobil. Mobil? Apa yo kelakon biasa? Aku rene ngebis bakon tuku mobil. Mbok sing romantis ambak ora mampu omong mampu ngono. Kon malah takon, jalukku apa upama sida? Ya tapi aja larang-larang. Mobil duwe mbae apa piye? Ngeten iki lho Mas. Gak romantis kowe Gak iki. romantis. Pripun belas Bapak? lho. Jenengan takon iki coba jenengan contoh niki. Sing tekok sapa? Niki takon niki. Heeh. Takon. Kowe pengen apa Yayi? Kula nyuwun mobil Kang Mas. Sesuk bakal tak pinangkani mobil teko ning ngarep omahmu. Koyo ngono kuwi. Lanangan apik ya ngene iki. Ngaten nggih. Timbang raimu, Kowe nyono apa diajeng? mobil Kang. Lah gampang ben ditukok nakbar ya. Ora apa-apa berkorban demi teman ra apa-apa. Ngasake. Mung tansah lewo ngelingono rikala jaman ke enak pra terus lihat diajeng Seliramu nate Tak enteni suaramu lho. ngendika aku sesuai gila to rasane. ya Karo bojone dhewe. Kowe kok rasane ngene-ngene mbok biasa Saking sayange romantis nggih Mas. romantis. Ya apa sih kon niku? romantis kok gila-gilo kaya Nadong pituduhing Gusti Wong ayu bojoku ngene iki padha cilike romantis mesra-mesraan ora kok bendina nesunan ae. Lho iki nesu iku ya romantis yo. heeh. Aku ning gone ning omah ora tau sayang ora tau. Kene teko paling aduh Kang Masku pulang aku ora. Lah piye? Aku teko. Cuk, kabar. Ngene. Ngene iki ya paling Guyonan ya to. paling tidak kasih sayang Lah, disempeti kembang mawar, kembang melati. Lah bojomu Kembang api. Sirahe beledos. Sik, selane nggih. Niki saking anu, heeh, wilujeng dalu. Niki saking Pak Pras nggih wau. Pak Pras. Nggih, nyuwun gending. Niki sing Mbak Proborini nyuwun ning Gerajakan Banyuwangi. Oh, ngaten. Iki sing dibake sing pelok sik apa dibalik Slendro Gerajakan Banyuwangi. Ayo Pun manut, kok mawon. manut. Monggo kersa mawon, langsung selindro mawon. Oh, dibalik nggih. Nggih, diwalik. Bersama Mbak Seli ya. Siap. Anu gerake berdua dikompakne. Siap. Kompakne, ya. Ayo Mas, sampean koreo sing ngatur koreo ya apa? Oh, sing ngatur iki. Oke. Tapi ra iso lho Banyuwangi. Bojone sampean terlatih ya, Mbak, dadi instruktur. Instruktur. Apa ya salah? sepurane bojoku untuk kedal wajan. Instruktur. Pokoknya nari sing apik itu jangan lupa 3B. Apa Siji. itu? Jaga gerak, jaga keseimbangan, jaga irama. Lah bene Bene ndi? ndi? Kok iso 3B kok jaga irama? Bene ku lho ndi? Kok iso? Jare 3. Kok kabeh? Kabeh. Ayo gerajakan ya.